Ya, para tim Begomania sudah persiapan mau berangkat menuju spot. Ya, apa iki engko? Muka-muka lain memuaskan. Terang kawan ini ya. Iki rek, hei, iki. Lho, Di-subscribe rek. Anu rek, boloni rek. Ya, tim Begomania sudah sampai spot. Nah, ini Pak Junis mulai nyepil tempat bolo. sing kono rupane mari dikeruk, Gung. Muga-muga ku asli memuaskan. Yo lah, jae. Tempatnya Lali rek. jos. Laranya rek angin. Yo, jangan lupa di subscribe, like, and comment nih. Ditunggu persiapan. Beh. Koyo yono iki rek. Aduh. Opo iki? Oh, iki wis mulai rek, cair rek Pak Surek. Sikait mudun wis. Wis apik rek. Kon nggo kerisek asu. Heh? Waduh. Oh, ndek sepeda wekmu. Loh, leng bawa air rek. Bawa tanah. Bigun tuh. Mulute cetek. Mosok ngene kali dikit. Lho, ya lumayan. Ya kayak ngene rek. Alhamdulillah ta. Ojo lali Pak Su. Subscribe, like, comment, and lonceng. Begomania mantap. Kamu tuh nggih, Mas? Duh, iki wis mulai. Loh, Waduh rek pancing anyar rek. Anjir. Iki sono strike kedua Cak Robert iki. Iya, Om Rek. Trek Bos? truk lah, Bos. Nah, Bos. Kok enak sih yo. Iki opo sih? Belum rek. Lu takoni Semburu no bet. Nah, iku kan ya. Lho. Karena sik wis. Tuh yo, tuh cilik ya bet iku ya bet. Yo. Nyong cilik yo. Aduh mana rek rek. Kayak seru terai. Disi oai kon. Serut lapai. Biyen kene wis seru wis. Kita sak wong ya. Si. Iki tata iki, Bos. Nah, iki Cak Robert. Tak belajar sisik iki lho yo apa setrek. Enak rek. Begomania yo apa mang? Gak kaya ndek jago yo. Ngisi oai. Mantap wis dilanjut bolo. Waduh. Gak kalah-kalah rek. Kreseke ndek titipno Jenarko iku lho. Ya wis ku dilanjut bolo. Ya. Kopolo mang wis oleh teluru. Potisip kaya ngadeg di kasur dari Cak Robert. Jut-jut rasane yo. Rasane jut-jut yo. Kayak spring bed. Ya wis, kok dilanjut maneh potisip. Dadak noleh bolo, iki kate dingu sugeng kok. Gede bolo. Aduh. Lumayan ini lon wet. Wah, ndik kini mang bolo. Alhamdulillah. Iki ono sing strike. Ono sing strike iki bolo. Casu. Perlu ta? Ini bener. Corona rek. Gak iwak ah. Oh, ledun. Iwak ra kene. Iwak. Iwak ah. Iwak ah. Iwak. Lama ini. Iwak complon. Oh, kontes. Pelot, Jun. Kotes gak cocok ngono Jun lah kotes.
Waduh, ana sing digondol liwak, ana sing digondol cemplon. Wis, macem-macem dik ini. Kena dibaleni yo. Ya wis. Double strike iki Cak Robert wis Cak Robert. Wis kene. Oh, sik dingai. Lah iku double strike iku lho gede rek. Hei, gede. Double strike. Anake iki. Iya, bapake ungane gede rek lagune. Kok kene lho. Lho. Bego mania. Waduh, sampai menjeru rek. Robert, lho sapa kene Robert? Maknyo double strike. Wis. Ki gondol bos, ketok ah. Gondol bolo. Ketok aku lho. Sik telak, Bos. Patene welut gede, Bos. Ngapunten buruk. Soale Tak dino arek, Bos. Loh, lumayan, Bos. wis Lumayan, Bos. Mancing mania, Bos. Kok mancing mania, Bos? Ndego mania, Bos. Setrek situ, Bos. Lumayan, yo. oke, bego mania mantap. Sugeng sik telaten golek welut gede Pak Bet. Lho Pak Bet langgananmu Pak Bet ojo iya iku. Ya iku, iya. Langgananmu. Oh, ya. Iya dah. Tep langsung ngono. Wis diobok-obok atimu. Sudah diopo-opo Cunarko mbek atim. Ayo wis ngalor wis. Yo engko dilanjut maneh bolo. Ya ngene iki bolo tempati. Lek welut lho, mancing welut Cak Robert wis singitan ya. Oleh siji mang meneng-menengan dadakno. Bos. Bos, kok meneng-menengan mang kok Urane gak seneng kok. gak panggil penyotingi moro-moro wis oleh siji lumayan ya. Sak pira Mang Cak Bet? Oh, iku wis digawa mbek Cak Bet ya. Kok gak bicuru Mang. Ngene ngene mau ngene. Oh. Ngene maut ya. Yo engko dilanjut maneh lek ana pergerakan bolo. Ngene iki. Nah, cacake mbek adike lho ana. Kipli ya mbek. Ampune sip. Ndi rek Cak Bet Mang? Oh. Mantap wis. Anu, apa ya? Waras dino. Aku malu rek sing malu asli ya. Perasaan tim yo. Waras dino. Orane 3 dino ya. Waduh, iki. Apa ya? Geng lek dikaline jos jange Geng. Oh, kali ini yo iso. Iya, kali gini jan yo. Woi, kon sak dodo kon. Jadi sak dodok ini Sak dodo. ora cetek. Lah wis ndi? Kono lho. Itu kono lho. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Tim Bego Mania sedang beraksi. Nah iki ana bintang tamune. Kelompoke Pak Guntur. Kok Pak Guntur. Pak Gendon, Pak Ndampul, Pak Agus ya wis rame seneng iki. Kumpul bareng ya muga-muga hasilnya memuaskan. Yuk. Alhamdulillah. Oleh bolo lumayan gede bolo. Lho. Lah iki bintang tamu nih kok.
Bintang tamune akeh wis seneng wis. Dientekno bareng wis. Yo. Alhamdulillah. Iya. Bayi tapi Mas. Yo. Apa? Lu topo, yes. Pancingnya. Bayi. Bayi Cak Robert oleh bayi. Melabur. Yo gedean duitku. Hai Cak Robert iki wis babok Cak Robert. Oleh pira Cak Robert? Pitu rek, mantap rek. Aku wis panggah oleh telu. Hebat iki. Pitu dhewe rek, Cak Jun 6. Itu bintang tamune oleh akeh Bet. Hai kok Pak Guntur. Pak Dampul. Pak Agus, Pak Arif mang nandi, Pak Arif mang. Pak Arif mang nandi. Mulai tak Pak Arif. Waduh. Wis kok dilanjut maneh bolo. Kok Pak Guntur wis peok kesel dari. Labur. Wis blabur dari Cak Robert. Mantap. Mantap jiwa. Wah, Cak Robert iki. Sip. Wis kok dilanjut maneh bolo. Pak Jun digondol iki. Ana pergerakan bolo. Nyembur rek. Nyembur Pak Jun. Yo rek lengi ngono rek. Cekel. Aduh dipelintir rek. Kok mau melintir rek? Apa wis? Cuk. Hari iki ngono iki. Aduh. Santai Pak Su. Lengi nek jero banyu rek. Oleh luru yo Jan. Telu. Lulu wis oleh telu rek. Awak sik oleh siji. Gelem ah? Gelem iku sik. Nyembur. Iya. Cuk. Ayo bos. Ora gelem rek, pakai buntu rek. Mecetat mang lho ya. Iya. Gelem iku. Nah. Tuh. Jarno itu nggo nyoba iku. Nyokote ora anu, pucuk tok ae. Lumayan iki lho. Iya. Lah iku nyembur ngono kok. Iya. Wis kok dilanjut rek wis gondol maneh. Ya, digondol lagi bolo. Kok Cak Robert iku. Kok bintang tamu ning Lumpuk. Iki wis oleh iki. Gede bolo. Gede bolo. Alhamdulillah oleh. Yo kok dilanjut. Sip. Ya iki mancing dikek musik iki ya iki. Lho. Ya wet. Oh ye. Entek rek musike rek. Ya iki mancing kait ana musike. Ya. Yuyu. Yo wis tak pancing. Bet. Ayo bet. Matek rek. Ayo wis, mulai wis.
Finish mancingnya. Endon, nginep akon. Tak gawakno kemul mari ki. Yo. Hebet. Yo, maju. Yo wis mulai wis bareng wis. Epet mulai iku lho sik gondole Cak Robert iki. Yo. Padahal wis kate mulai iku. Lha iku disembur iku. Lho. Ge sangu mulai yo. Yo. Don banyune. Ge sangu mulai. Ge sangu mulai. Gudon ge sangu mulai, Bos. Heh? Lho nana disumburi ngono ya. Jero iku. Golek kadung tuk ngono. Kecegal. Konone wet. Sing ngono ni. Wis nglumpuk kabeh iki. Iya wis. Ya padha ae bet iku kan. Iku kan tembusane. Lho niku sing tembusane. Iku lho sing bener iku. Keselong kayak kuntul. Coba ae nglumpuh iki Cak Robert, Pak Guntur, Pak Ndampul iki lho. Iso nglumpuk manyang wong-wong iki. Rusak bet. Dua lebet. Oh, kandhane iki kok bener kok. Iya wis sak karepmu wis. Wis rusak rek malian rek. Wis diobyek-obyek. Sayang. Tenang ae lho, iki wis ana panggilan iki. Gawe sangu mulai jare Cak Robert. Ya, cekelan kena iku anu ora padas iku. Apa ora anu? Ya. Cuk nang rek. Kene pinggir kene, bet pinggir kene. Lah iku rono dik kono, Mang. Kuwat direk. Dirapol. Rek maneh anjene harine Cak Robert iki. Kia iya. Ngelawan lagi. Ngelawan enggak apa-apa wis. Ge sangu. Tembuhe cul. Ayo rek mulai rek wis gawe. Wis blabul. Ge sangu mulai. Buat ngelawan. Ayo gede-gede yo. Aku tuh wis ngaso mang. Ge sangu mulai bet. Lah iko sapa iko? Oh. Ya ana sing mancing iwak. Sing sir mancing iwak monggo ini akeh. Mancing iwak bolo-bolo iki. Sing seneng mancing welut. Ge sangu. Bet. Ge sangu yo. Wis cukup sampai sakmene. Ge sangu percil. Hei. Sayang. Kipli ge sangu kipli. Lali subscribe. Ya, Bego Mania mantap, bagus.